Kang Antarja, piye Dimas? Kowe sowan ning Saptapertala. Iya, kekarepanmu. Kowe nyilih wujude cupu manik gambar jagat. Mbok ya, aja kleru lho. Ya. Engko kowe nyilih cupu manik gambar anime ya ora masuk. Ora engko tak golekke sing Shizuka gambare Kang Antarsena. Ora ngawur kowe iki rasane. Iya Dimas. Aku njaluk pamitnya. Sabanjure kuwi kowe ora usah mikir apa-apa nih. Ora usah mikir apa-apa, wis engko sing temandang men kakang-kakangmu lho, Kakang Gatotkaca, Kakang Antarja men temandang. Aku karo kowe wedangan. Gundule melocot. Kene sing rekoso kudu malah ngarep wedangan. Ya ben wis to, mangkat to, mengko ana hadiahe dhewe, Kang. Iya Dimas, aku njaluk pamit, Dimas. Iki sing tok karepke iki to. Sing tok karepke iki. Iki paudu. Ya iki paudu. Aduh jagat Dewa Bathara. Nyuruh pangapunten. Tiwas kula tratapan jebul panjenengan mung acting. Acting dungkulmu. Prewatan kula nyuwun pamit. Wis kono gawanen. Kono gawanen. Wis anggene men gek gage rabi. Aku mung jurung pamu dhewe ya, Gatotkaca. Nggih, nyuwun pamit. Madal pasilan. Wonten pundi dunungipun cupu manik gambar jagat? Mau ndak wehke kene arep ndak pasrahke karo anak Gustijo jebul ana Duratmaka sing nyaut karo wujuding cupu manik gambar jagat iki mau ora pangling mawujudane duweni sisik. Antarja keparat kowe. Kencana resmi wonten dawuh. Ya iki paudu sing tok karepke iki paudu inggih Raden wis anggene kula purun ngatur. Dur, pun. Mbok ora nglicir mboten. Kula kok jeleh ngomah kula niku rong dina ngedur kok gelangan. Wayahe HP ku lontek batune arek ngeces kok. Mesti ora ana listrik man. Ngira digawa ning kelir ngene iki dur ngisen-isen dur. Sorry. Nuwun sewu menika wonten sajakipun menika punggawa saking negari pundi? Begawan Dewa Kahana. Kahana sinten? Sapa ki? Woh, wong tuwa budak. Sapa dur wong tuwa ya diomongi Begawan Dewa Kartika. Oh ya Begawan Dewa Kartika. Tepungke aku Patih Sengkuni Patih Ngastina. Panjenengan Patih Sengkuni Patih Ngastina iya. Ya mung Patih Sengkuni sing iso kaya ngene. Patih liyane negara Ngastina ora mungkin kahanane iso kaya ngene. Inggih. Sowan kurene cekak aos wae. Arep nglamar karo anakmu sing jeneng Dewi Kencana legal. Legal dengkule mlocot. Lho wis anggene ning kene. Eneng, Mbah. Antasena barang. Heeh. Malah sinuwun setija enten ngriki. Sawetara aku sowan urusaning Sang Begawan Dewa Kartika iki wigatiku arep golek minyak nyong-nyong. Iki kok aneh neka wae lho rene. Wo ngaten. Yo, Mbah. Mula cekak aos wae aku arep nglamar anakmu arep tak rabekke karo putuku Lesmana Mandrakumara. Kagatri sang kapirang urinanggul kinembet gambet. Dosang renaning bawanda iki ngapa to ki? Simbah Sengkuni. Antasena ngapa methuki karo aku?
Sik Mbah. Sampeyan kok arep ngelamar karo sapa mau? Kencana resmi. Ah, kencana legal. Reti ora? Tekaku rene iki ya arep ngelamar karo kencana resmi. Lho, kowe arep pimbuh dengkulmu ora? Lah kuwi sapa? Ya adikku wis anggene iki arep rabi mergo iki wis suwe tepung karo kencana resmi wis suwe. Lah iki malah titimang sakalane arep dilamar karo wis anggene arep ditenani. Dadi iki men ora mung anan tok wae men iso jagongan langsung ning omah wong loro. Ngono. Bloko wae nek Simbah Sengkuni teko rene sampean kalah dhisik, Mbah. Sampean kalah dhisik. Engko sik Antasena lah kok kowe iso muni kaya ngono. Sing wajib sing duweni wewenang menehi atur pangandikan kuwi Begawan Dewa Kartika ora kok kowe lho. Engko sik to. Jajal sawangen. Sawangen angger Mas wayah Mas Lesmana Mandra Kumara kae iki wong sugih, anak Nalendra Gong Binetara. Lah kek wis anggene iki mung anak wong tani dengkule. Wis anggene anak satriya pelanangan ing jagat. Wis. Ora ngawur lho Kang, bapakku tok lecehke jenenge lelanang ing jagat lak pelacur. Lancuring bawana. Aku ngelih ya mambu sarimi iki kok apa. Sapa sing gawe mbuh sinden yae? Wis ben neng aku mambu wis dasare kowe sing sakit wis kengelian ha ya mau sore aku ra ingon salahe liyane ingon kowe malah ndlesep dhewe wis kok gampang nek mangan kowe gampang mulane sampean kok ngendel-ndelke Sugi Lesmana nuwun sewu Lesmana ki sugih Lesmana ki bener tur rupane ya bagus rupamu kuwi anu pasuryane ya bagus ning nuwun sewu rada kiku kiku apa kentir Lesmana kentir edan lah kok kowe malah ngembe kowe malah ngina calon mantune Begawan Dewa Kartika kandhak Lesmana cupu to sampean tandingana kridane Antasena padha yange metu njaba udune kene papan natir kadigdayan sik nanti tur golek rokok metu njaba udune kene papane wong neter katigdayan lenang padha lenang ijen do ijen Sengkuni karo Antasena mati tene aku ileng lato Pripun man? Aku wis arep kemut-kemut emosiku kok kowe malah golek rokok ki karepmu kok piye? Mboten kok, kula ora golek rokok. Kula ora golek rokok, saking kula wedi karo Antasena. Yo ngono bocah kok kendeli kaya ngono. Pripun iki man? Ora ketang sak gebyaran ya kanggo perang to, Dur. Nggih. Mosok ya awake dhewe arep gawe rusuh kanan pertapan Cakrawala. Won, Kurawa majuan. Kurawa maju liyane Kurawa aja kula sik. Kula ki nggo babon keri-keri. Hae sak karepmu kono. Woi. Bos. Oh, iblis. Antasena kok awake glowing banget. Ya ben iri kowe. Meri karo aku dume aku iso perawatan, ayo. Mbladus kulitmu ngono kok. Ngene kok prada le. Wedan. Sumbarmu manguwuh. Manguwuh ya men. Darek diobong keparat. Kowe bali ora sanga nyanake kencana resmi. Aku sing dhisik teko ning pertapan Cakrawala kok kowe iki teko keri kok kowe iki ngopo? Kowe iki iso ngopo iki?
Sareng ngono kuwi ngopo arek ngusur kantrian ya kowe ya. Wedan. Kowe arep wani karo Kartomarma. Saiki wani, biyen wani, sesuk wani, saya wani pokoke. Ayo nek sampean padhe Kartomarma wani karo Antasena langka ana diadaku waton kowe iso mateni Antasena kencana resmi PN. Wah, mati dening aku rondo bojomu. Ya PN sisan. Wis pokoke jaminane kuwi ya iblis. Mati dening aku Singalena mrateng lalis Padhe Kartomarma. Oh, alah. Woi, alah. Oh. Edan. Asik. Jar. Yut. Put. Santusaran utuh yo jane. Oh. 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 Yut. Tak nyolot dhewe. Wih. Ah. Payalah. Sik tudengku mlebu nang katro. Nek. Pot. Polalah. Pot. Yo alah. Utoy. Pot. Alah ayo. Yo. Oh, ayo. Alah. Utoy. Bisa. Yot. Wait, putih alah, alah. Wos, sing nancep ku dhewe. Aman. Brom kok iku durung to. Matial sambat to. Sing kok to. Oh, matial. Hot. Jal yo lah. Oh, ayah. Hut, yo salah bus. Bae salah. Mbok karepmu dhewe. Oke. Oh, motor. Oi. Ah. Jod, yo lah. Tak canda ora tau gelem-gelem. Oi, alah. Pot, yo lah. Oh, oi. Oh, yo ah. Oi, apa?
Antasena mumet. Ora rak njilih atik ora kaya rampan. Antasena cedan. Kene empan coba. Wah! Oh iyalah. Putar kowe. Oh. Oi. Sambato wae yo, sambato ayo. Ku tak cekel kowe wis kalah karo Kartoman. Sambato ayo. Ngono kok ngendel. Lho ndi bocah kene mau? Kok malih horor timen iki? Edan. Antasena tak candhak sirahe lah kok. Man Antasena dadi demit, Man. Edan. Matane cenanangan. Edan. Tulungono kula, Man. Tulunge apa ta? Edan. Antasena kula geret sirahe. Maune sirah kula tuthuke nggo godha nggon kula dhewe. Terus kula sikilku digunjat awak kula muser ndelalah kula pas sirahe Antasena wet. Sing wet apane? Tangan kula niku lho malane tak kira nggone liyane. Tak kira sinden sing ngono. Sampeyan ku senengane kok neka. Kula candhak kula geret sirahe Antasena. Terus tresna sesideman hus. Sampeyan ku malah neka-neka kula gejlok-gejloke lemah kula jebles-jebleske. Bareng kula mandeg leh kula jebleske, kula tuthuki kok kula malah nuthuki angin. Terus Antasena ilang ora enek man wah edan. Wedinan kula aja ngasi pindho-pindho sampean ngongkon kula mungsu Antasena. Sebabe kaiso ngilang. Enggak geblek. Mulane sekolah. Antasena iki iso ambles bumi mergo dheke lulusan IPA kok. Niki tengane kok kaya ngono ra. Satama wonten dawuh. Arep maju, majeng sekamat-kamat. Wong wis nampa dhuwit kula. Heeh, kana maju. Ora ketang babak bunyak ndasmu, dhuwitmu tak nggo nambahke lehmu. Diajar karo Antasena, iman kula tak mungsuh wis anggere mawon. Ayo cah cilik Bali. Balimu kowe. Cah cilik akeh wis arep rabi ora. Ora gleleng, mbangane kowe gedhe. Gedhe gerang mung gaweane mangane kalonjana. Hus. Lambene nek omong sok nylekit. Ayo gelem bali ora? Sesuk ora bali, saiki ora bali. Kencana resmi nggone Kakang Mulesmana. Kencana resmi nggone hak milik masyarakat. Ayo. Kowe nek arep pancen ngangkahi kuwandane wis anggeni lagi kencana resmi bayongen. Ning kencana resmi wis tunangan karo aku. Wis tak nggone cincin. Kok ngawur. Wong apa-apa. Tak tikung modar ya. Kok malah minggat.
Aja. Lho. Iki kok gupak lemah tok to iki. Ora awake iki lho. Kowe iki gebol satama. Sat. Tam. Ma. Lo belo. Satama. Satama. Satama ke lho parane yangmu ke lho. Satama. Lho ora ono detak jantunge. Lho. Satama. Kowe mati ngono apa piye? Satama. Ayo tangile. Ayo lu duper anu gugur. Satama. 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 Satama mati tenan. Rangi-rale kowe kok mati ngono. Kowe dipendhem urip-uripan mongko tangmu isih 700. Urung tau balik karo aku. Bangeten kowe. Piye sampean arep kaya iki apa piye? Ora aja Antasena. Iki men gelem nyaru utangmu iki tak uripne meneh. Iki banyu sunget iki istimewa. Sing iki bloyoe men meru urip. Wis urip ngono to, Mbah. Sadar le, sadar man. Kula kok kaya tengawang-awang. Kowe kekean berarti lehmu ngombe. Nggih kayake. Ayo. Sampeyan gelem bali apa ora? Welah dalah kandhak Kakang Durna. Ora engko sik. Saiki wis kecekel Antasena ning kene. Ayo, saiki nyembah karo aku. Iya. Ora iya yo. Aku ning kene ratu. Iya. Iya Antasena, iya. Ora Antasena jangkar karo ratu ya sing kepiye? Tata kramane karo ratu nyembah. Nyembah. Iya. Nggih. Bekti kula katur sinuwun. Tak tampa pangestu Kutamanana. Nggih kula pundi. Patih Sengkuni. Nggih. Arep nendi? Badhe mrika. Arep ngopo? Sowan Kakang Durna. Saiki jen-jen karo Antasena. Sik, kowe tau sekolah ta Sengkuni? Nggih, nate. Saiki aku dadi gurumu ngono piye? Nggih. Aduh iki aku kepeksa. Ora kena kepeksa ya Sengkuni. Inggih Pak Guru. Kowe tau diwarahi nyanyi? Inggih nate Pak Guru. Saiki nyanyi. Napa Pak Guru? Balonku andalimane nganggo I kabeh. Iso ora? Pripun niku Pak Guru? Sing gampang kowe wis. Napa Pak Guru? Mentrok tak kandhani wae. Oh nggih Pak Guru. Tak sawang kok kene, engko tak nehi dhuwit 2000, mlaku rono tekan ngarepe Begawan Durna. Nggih. Nyanyi mentrok-mentrok tangane ning dhuwur, sikile ning ngisor. Napa mboten kewalik Pak Guru? Kok kewalik. Ning kula mboten saged Pak Guru, mengke nek tangan kula enten ngisor, mengke enten sing dicuthuk pitih Pak Guru. Apa makroni Pak Guru? Mengke kula disengeni bojo kula Pak Guru. Wis pokoke kowe nyanyi mentok-mentok. Nggih Pak Guru. Karo gerakane sing kaya mentok. Nggih Pak Guru. Kimpul menenga cangkemmu.
Kaya krungu-krungune nek kimpul. Angguyune ngono kuwi kok Pak Guru. Wis kena nyanyi? Nggih Pak Guru. Kowe tau dilatih pramuka? Nate Pak Guru. Ayo ngadeg. Nggih Pak Guru. Siap, gerak. Hormat. Gerak. Tegak, gerak. Balik. Kanan, gerak. Sekarang nyanyikan lagu Menrok Menrok. Nggih Pak Guru. Mentak mentak tak kandhani mong lakumu nangisine. Terus ngene. Oke anu mentak. Awasi saka kene janji kowe mandeg lemu nyanyi tutuki mentak mentak isin ngerti ya terus ngene tak kandhani bonangan napa mung rupamu titenono kowe aman. We mandek mendak. Mancen asem tenan kene. Pripun sesune? Edan kang kewirangan. Kewirangan pripun? Mungsu Antasena malah diperlakokke kaya cah cilik. Jonge kula arep diperlakokke kaya bayi malah seneng. Sebabe bisa nyusu sampean ki kok nek werna ora? Ya ora, Kang. Pripun? Napa Kurawa iso ngayonke Dewi Kencana resmi? Mboten saged malah kula sing babak bundas. Bola dalah lole. Begawan Dewa Kartika ora menehke anakmu. Aja takut lika Kyai Sunda maneh kemarin. Pendhita siji kenen biajaringan. Ditenono kowe. Kowe Dewa Kartika, hura-hurapan suaramu drang tak. Arya wangsit pindho kumbang angat saping tawang susuh angin ngendi nggone mangkali kangkung baksimi lole kenthos waru kempol manyar kamanaka kula keprit kantil putu jelikur. Dewa Kartika. Inggih, menemban durna kula nuwun sewu. Menawi jengandika nedya ngasaken kaprawiran boten saged dipun lampahi wonten ing pertapan Cakrawala. Jalaran wonten ing pertapan menika namung wontenipun namung adem ayem tata titi tentrem. Menawi jengandika kok kepengin damel dak-dakan ing pasulayan mboten saged. Weh, rungokke dur. Hus. Kowe putu karo mbae kaya ngono. Ya ben mbah ora kena nggo conto apik-apik malah contone saru-saru. Lho. Saiki sapa sing nanggung perkarane dhewe? Syukur sisan kowe ayo. Kowe ora dijak omongan karo kanca-kanca pembalung kowe ayo. Syukur sisan. Ora jak omongan ora paten. Aku iso omongan karo dhewe, karo HP.
Iso-iso malik HP aku kok. Iso-iso kena tak nggo. Apane? Bolongane ces. Aku saya gilani kowe iki rasane. Oh, ladalah. Wonten atur saking anak kula pun kencana resmi. Ature apa? Piyambakipun purun dipun wengku garwa dening sinten kemawon waton saged ngaturaken wujudipun cupu manik gambar jagat kalian senjata cakra preban. Mo njaluk pamit tak golek kelakon rapi. Sinuwun setija wonten timbaling ngadawu. Sampun mireng menapa ingkang kula aturaken inggih kula midhanget. Mila ingkang samangke kula nyuwun pamit nedya ngupadi wujudipun cupu manik gambar jagat kaliyan senjata cakra mendawan. Inggih ngatos-atos menika kala wawing ingkang saged kula aturaken inggih namung gethok tular lidah sinambung. Saking anak kula pun kencana resmi nyuwun pamit mendawan nyuwun tambeng pangestu ngatos-atos sampun kados ari. Raden Wisanggeni sampun midhanget. Ya rada capet-capet wong merga corongmu madhepe rono dadi aku ora krungu. Iki karo wong tuwa kaya ngono. Aku isih ora nyangka Kakang Antasena. Piye? HP diwalik sing dienggo bolongane ces iki lho piye? Engko nek kesetrum ben sisandene ra iso dienggo. Suarane jas-jas. Ning sing muni liyane ha ya men arep mengecoh. Ngapa? Ora apa-apa. Menika kala ingkang saged kula aturaken menika saking anak kula pun kencana resmi. Piyambakipun kersa panjenengan dhaup menawi panjenengan saged ngaturaken cupu manik gambar jagat kaliyan senjata cakra pun niku mawon nggih Raden kula tak gawe wedang. Kae pendhita kepiye to kae jane? Wah, edan. Kakang Antasena piye ni? Genah. Aku ra sida rabi karo kencana resmi sebabe aku insecure, Kang. Kuwi apa meneh jare kowe iki insinyur. Kok saiki apa kuwi mau insecure? Ya apa? Aku rumangsa ora bakal kelakon nggonku nggayuh karo kencana resmi sebabe merga kowe ngerti dhewe cupu manik gambar jagat kuwi duweke sapa? Lha mpu kowe malah takon karo aku. Kuwi duweke Dewi Pertiwi. Kuwi ibune Kakang Setija. Kowe ngerti dhewe to? Senjata cakra kuwi nggone sapa? Senjata cakra nggone Pak Dendrawati. Lah nek iki mengko nganti Kakang Setija kelakon gaya karo kencana resmi lah rek yo entek amek kurang golek lakone Wisanggeni to, Kang. Kagat risang kapirangu rinanggul kinempit kempit ayo kek kekawin Sekar Juan. Biasane sok wis ngrekam rai ngono kae kok terus muni apa ngono. Ora ketang suluk-suluk tek. Apa sing ngerek-kerek pambe. Muni dhewe ora dadi ora nggo dodokan ning lambene muni kerek diubahke ngono prek. Kowe ora usah kuwatir, Aku iso ngrebutke ni.
Ya ora bakal kelakon wong Kakang Setijo wis bakal sowan ana ing ngersaning Ibu Pertiwa ning Sapta Pertala. Lah mosok aku ya arep raga-raga ngekahi Cupu Manik gambar jagat. Ora jane Cupu Manik gambar jagat kaya ngapa to? Apa sing aku tau ndugduke karo kowe kae? Ora, Kang. Lah apa? Sing tau duduke karo aku kae Cupu Manik gambar saru-saru. Oh iya ya, ha? Lah ning kae iki pemersatu jagat to nih. Ngawur ora senengane kaya ngono ora. Wis kowe sing tenang pikirmu sing ora sah walang ati. Pokoke janji kowe ora kelakon dhaup karo kencana legal, engko cangkeme Antaséna dadi jaminane. Tenan wek-wek cangkemmu. Ya nek wis to ditenono iki lho. Ditenono aku arep ngundang sapa supayane mengko iso kasih algonmu golek Cupu Manik gambar jagat karo senjata cakra niki. Sesumbar mawalendru bumi gonjeng kumaluduk guntur gatuk. Oh Kakang Antareja to Kang sing arep kok celuki. Heeh. Karo Kakang Gatotkaca. Lah ndi kok urung etok? Kowe tengeng apa piye to ni? Kepiye? Mbok yo noleh. Oh iya lah kok ireng ya ben to ireng. Ireng nek mesem malah putih. Resik. Ya. Kang, Kakang Gatotkaca, piye Dimas? Kang Antareja, piye Dimas? Suaramu ngono, agek flu Dimas. Di ngapura ya Dimas. Kowe tak juki tulung iso ora? Jaluk tulung apa? Kowe neng Ndorowati nyilih senjata cakra wigatine arep sanggene arep rabi mongko mahare kudu kuwi. Oh ya njaluk pamit. Kang Antareja piye Dimas? Kowe sowan ning Sapta Pertala. Iya, kekarepanmu. Kowe nyilih wujude Cupu Manik gambar jagat. Oh ya, aja kleru lho. Ya. Engko kowe nyilih Cupu Manik gambar anime ya ora masuk. Ora engko tak goleke sing Shizuka gambare Kang Antaséna. Ora ngawur iki rasane. Kok nek dienggo bahan kimpul kae. Delokane Doraemon. Ora apa-apa wis ngono mangkat dhewe Dimas, aku njaluk pamit. Kok sik iki diwalik pelok sik. Iya. Diwalik pelok sik. Ben ora kewuan mengko aku le arep. Iya Dimas. Aku njaluk pamitnya. Sak banjure kuwi kowe ora usah mikir apa-apa nih. Ora usah mikir apa-apa. Wis engko sing temandang men kakang-kakangmu lho, Kakang Gatotkaca, Kakang Antareja men temandang. Aku karo kowe wedangan. Gundule melocot. Kene sing rekoso kudu malah ngarep wedangan. Ya ben wis to, mangkat to. Mengko ana hadiahe dhewe, Kang. Iya Dimas, aku njaluk pamit, Dimas. Pelesat. Ndara Janaka kula nyadong dawuh. Jebul ngantri kalian Ndara Lesmana Mandragumara. Nala Gareng ten dawuh Pak. Mbagekna. Oh nggih. Ndara Janaka Ndara Lesmana bekti kula konja. Ya Nala Gareng tak tampa pangestuku tampanana. Iya Nala Gareng aku arep rabi lho. Nggih nggih nggih. Delongkas dhaup jenengan delongkas ijab kabul. Ndara Janaka Ndara Lesmana bekti kula konja. Iya Petruk tak tampa. Iya Petruk tak tampa truk.
Gong. Luweh gah Rasudi mbake wong pekok. Kayak pekok-pekok tatahane Mbah Mudi lho, Gong. Apa? Iya. Ndara Lesmana bekti kula kuljuk sinarsa sing katebian. Ora tak tampa. Oh nggih pun mboten napa-napa. Kakang Semar, wonten dawuh. Ruhananira anak kula Semana Mandra Kumara iki kepengin ngayonake putri saka ing pertapan Cakrawala atmajane Begawan Dewa Kartika ya kuwi Dewi Kencana Resmi. Mula gandeng praptaku rene iki sing wigati nganti kelawan Kakang Semar Badranaya supayane ayuta diage Kakang Semar budal ning Cakrawala nyekseni dhawuhing Lesmana Mandra Kumara kawan Dewi Kencana Resmi Kakang Semar. Ler bawane ingkang sinung ati gawe gelar. Oh, Mar. Apa? Kameng tak cekak ta kowe iki. Wah, goblok. Aku ora ngapal cakepane to, Le. Semene wae ora apa-apa. Wah, jan wis ora. Lah nek ngaten kula mung kantun nderek, Gus. Ning niki mengke riyen napa mboten ngentosi yoga-yoga sing lajeng teng wingking? Ora apa-apa, ora kudu dinteni. Kowe lan aku wae iso budal. Nggih. Mboten ngangge bonang, mboten ngangge bonang penerus, mboten napa-napa. Iya. Nyatane yane wis do kademen, wis do kekeselan ngempet. Iya, ayo Kakang Semar. Engko kula dherekaken, Gus. Wah, sing demung Ki Juang. Ngayo canteles. Iya, ayo. Semopang iwangaruna katinetraning rapuh sabdaning kupiya reng kanekara saged
kene dongan engko ler wuwu sing bene panca pepetoke ngayam wana mrak manguwuhing pagakan jagat dewa Bathara jagat Pangestungara Gatotkaca bagus nah ngono kuwi kowe kudu tansah ngirit tenaga ngirit swara pisan-pisan caramu ngelenyek ngene iki ya Gatotkaca lunapet pasang Klimantabi wa Prabu kepiye ana apa bloko wae ora usah dadak kok tutup-tutupi sowanmu mrene mbutuhke senjata cakra kok nuwun sewu tartentu panjenengan ugi sampun pirsa sababipun menapa kula nyuwun ngambil wujuding senjata cakra urung aku durung ngerti wigatine apa kok kowe nyuwun ngambil wujuding senjata cakra wigatine apa aku durung ngerti kemarengipun menurut diake matura kelawan manjraning Sun Gatotkaca anakku cah bagus kemareng matur wonten kersanipun Pak Prabu sewu-sewu kalepatan kula tadah wadana awit kula wantun sowan wonten kersa jengati Kanjeng Prabu Kresna iya ora dadi ngopo ndungkap angka kalih sowan kula mriku mboten saking pikajengan kula piyambak nanging kula dipun utus dening kadang kula ing Sila Geni nggih mriku pun Dimas Wisanggeni Wisanggeni utusan karo kowe dene piyambakipun gadhahi gegayuhan inggih mriku pun kepengin ngayonaken putri yang pertapan Cakrawala atmajanipun Begawan Dewa Kartika inggih mriku Dewi Kencana Resmi lan Dewi Kencana Resmi kepengin supados saged nyumurupi wujuding senjata cakra mila saking mriku Prabu sowan kula mriku wale-wale menapa namung nedya angebun-bun ingkang jejawas wonten nedya nyuwun ngambil wujuding senjata cakra wa Prabu Kresna aja mentap lereke nentap Caca bang mawinga-winga tetep nyomai ngalon cakra wadane rombaran pindha kembang ora warian jagat dewa Bathara manus maning jajal lanat sukertaning banu iblis lanat Gatotkaca boten dawuh apa ora minger apa wis minger ki blate si Wisanggeni liripun kados pundi ning atase mung ngarep ngrabeni putri mongko mung anake wong pendhita gunung wae nuwun sewu lah kok syarate abote mendadak nggo senjata cakra lah kok syarate abot ndadak kowe kudu sing nyuwun ngampil senjata cakra ning Ndarawati kene ih mengki riyen enten serangga ki apa mengki riyen kowe kesok neka-neka lho ayo nek arep nyuwun ngampil senjata cakra bloko suta aku ora maringake Gatotkaca jagat dewa Bathara biya kelakon geger bumi Ndarawati lho kowe kok wani tanpa tata krama ning ngarepe wong tuamu ben wani ya ben
sisan Gatotkaca ragunake tata krama ning atase anake aku kepengin rabi monggo arep njilih senjata cakra dela wae mung didelok arep medhit dimen lho kowe nyucuh karo aku yo ayo Prabu Kresna kaki nek pancen kowe ora menehke wujud senjata cakra aku ampyak awur-awur negara Durawati tamu oh tampanono senjata cakra kowe piye karepe lho piye ta kowe iki sing tok karepke iki to sing tok karepke iki paudu ya iki paudu aduh jagat dewa Bathara nyuruh pangapunten tiwas kula tratapan jebul panjenengan mung acting dungkulmu prewatan kula nyuwun pamit wis kono gawanen wis anggene men gek gage rabi aku mung jurung pamu dhewe ya Gatotkaca nyuwun pamit madal pasilan sesumbar mawalindra bumi gonjek kumaluduk kuntara gaduk lumembak banyu kumambang ora pangleng iki kaya praptane anakku Setijeng Praja Trisna nunamin pasang Limantabi Rama Prabu kula nyuwun pangapunten sewu-sewu kapatan kula bilih kula wonten cuman roko matur mangsa jengandika ya Setijaya ning apa sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ndungkap angka kalih kula nedya nyuwun ngampil wujuding senjata cakra lho arep anggo ngapa nedya kula agem Sarana waliyan ing Praja Negaring Praja Trisna ingkang sampun tigang candra menika nandhang pagebluk. Mila saking mriku kula nyuwun senjata pitulung marsa jengandika Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna lilang usulan penggalih jengandika sabiyantu kalewan kula Rama Prabu. Wela dalah jagat Dewa Bathara Setija wonten dawuh. Yen kowe arep nyuwun ngambil wujuding senjata cakra sing gedhe pangapuramu Setija. Senjata cakra wis tak paringke karo Gatotkaca. Senjata cakra wis digawa karo Gatotkaca. Wila dalah nyuwun pamit. Wila dalah jagat Dewa Bathara. Kok ora kepenak penggalihe nata Ndarawati. Gatotkaca mungkur Setija teka. Mongko wigatine padha arep nyuwun ngampil wujuding senjata cakra. Lah kok dadi ora kepenak rasaku. Iki eneng lelakon apa coba tak luruke. Tak sawange saka kadohan mbok menawa aku iso nemu trontong-trontong sulak ing pepadang. Ngerti nek duyak kakangne lah kok mabur kowe. Titenono wisanggeni bakal wigar nggone dhaup mergo aku wis kelakon entuk wujuding
cupu manik gambar jagat titenono wae kowe Gatotkaca titenono Wisangri titenono Antasena Kembar Samara pamoreng sukma Sinuksmaya winahya ing asapi pambukaning warana talan saking liyap layap-layape ngaluyup ora pangling kaya anakku Setija inggih Kanjeng Ibu sewu-sewu krawatan kula tadhawadana kula nyuwun pangapunten bilih kula sampun wantun suman ngabiyantur maksud sing andika Kanjeng Ibu Pertiwi iya ngereneng wigati apa wale-wale menapa Kanjeng Ibu sowan kula menika namung badhe ngebun-bun injang jejawas wonten kula menika badhe dhaup den kalian sewijining putri ingkang saking pertapaning Cakrawala madyanipun Begawan Dewa Kartika inggih menika pun Dewi Kencana Resmi sabanjure mila saking mriku gandeng Dewi Kencana Resmi nyuwun pepanggil rupa inggih menika wujudipun cupu manik gambar jagat kamangka wonten ing alam donya menika wonten ing Madyapada menika ingkang gadhahi utawi ingkang kagungan cupu manik gambar jagat namung jengandika Sang Ibu Pertiwi mila saking mriku kula nedya nyuwun ngambil wujuding cupu manik gambar jagat menika Kanjeng Ibu manutya yatama ngambal arung sang kusuma yatal mawur matu branta ing ora ngira beber pisan nggih Setija kowe arep nyuwun ngampil wujuding cupu manik gambar jagat iya Kanjeng Ibu iya nggih nak maringke ning wanti-wantiku jrone aku maringke wujuding cupu iki mengko kowe dingkemone tramu ya nggih ih miripun kados pundi jaman semono nalikane aku di paringi wujuding cupu manik gambar jagat iki saka ngersane Wangbe Kulon Manikmaya sangka sumunare tejane lan dayane cupu iki mau wekasan nganti bisa gawe jemblong telapakan tangan lan gawe wuta paningal nggih Setija ih mboten dados menapa wis samangke kula aturi maringaken dumateng Ingkang Putra pun Setija Kanjeng Ibu menata diage tingkemone tramu nggih tansah marpamureng sukma sinukmaya winaya ing asape sinimpen telenging kalbu sigra tingkem netranipun Sang Prabu Setija Bumana Kasura nalika semanten Sang Dewi Pertiwi amaringaken wujuding cupu manik gambar jagat kocaping mangke sumunar tejane katon enten ingkang ngangungkuli sumunar tejanipun cupu manik gambar jagat kocap kadoro kasan ingkang tumiyap saking dirgantara ingkang nggih ingkang mantun nyaut wujuding cupu manik gambar jagat nggih Sang Raden Bambang Antarja dadya kaget sutane kalih Sang Prabu Setija mewah Sang Dewi Pertiwi kula wau
nanggul kinempit kembet kones wicarane katan wonten kang ngangule ing wonten pundi dunungipun Cupu Manik gambar jagat mau ndak wehke kene arep ndak pasrahke karo anak Gustijo jebul ana Duratmaka sing nyaut karo wujuding Cupu Manik gambar jagat iki mau ora pangling mawujudane duweni sisik Antarja keparat kowe putra lamun kawekasan yeka wis anggeni maya Wisnu Pradenta wis anggeni maya Wisnu Pradenta ing apa kaya bakso dengkulmu melocot ora iki Cupu Manik gambar jagat yo apa iki Kang Bodi Mas simpen wae sik oh iya ngundak gur dikira bakso karo wisanggeni malah ngelih dipangan ya dimasak simpene sik ngene Cupu Manik gambar jagat udu Cupu Manik gambar Nobita Shizuka udu Cupu Manik gambar intai duh ngawur tenane ora njur senjata cakrane ndi kowe tengeng apa piye noleo wo Kakang Gatotkaca iya Dimas ha iki saiki wis komplit syarate wis komplit wis ge ayo budal neng Mertapan Cakrawala ayo Kang malah aku kok ndredeg ngopo wis gak ayo golek sewan sandangan manten yo kono sewan neng kono Duarto apa ning endi kono aku duwe surdan dhewe oke oh ya wis karepmu aku iso dandan dhewe iya calon bojoku ya iso dandan dhewe iya wis karepmu heeh sanggulan dhewe pokoke apa-apa dhewe ha ya wis ngene iki nak ngirit perias ya wis karepmu mula nek golek bojo ki sinden ya mulane kuwi ben ngirit biaya ya wis gayu rasa suwe-suwe ini ayo Kang aku ndredeg nih wah iso ora usah ndredeg kok tak temoke Pak Penghulu wae
Pindha gombang angat saping tawang Raden Wisanggeni kalian Raden Antasena. Iya, Premban. Menapa sampun pikantuk ingkang dipun pikajengaken dening anak kula pun kencana resmi. Wis marata diage sawangen. Kakang Gatotkaca, Kakang Antaraja cawisna ning ngarep iki, Kang. Iya, Dimas ngestake dawuh. Basa Nawala. Ora Kang, sejak kapan apa? Lemu nyinden iki kapan? Ya saploke aku kenal sing jenenge Mas Roni kuwi kok. Cepak gender. Elek sae dadose apik sing kok apik SSN apa kuwi semen ngawur sarjana seni gara-gara kencana resmi wonten dawuh ya iki padha sing tok karepke iki padha inggih Raden Wisanggeni kula purun ngatur Mr. Ben ngopo iki enek sing ngamuk ngopo Mr. Ben ya ora apa-apa to ya sangka antusiase kencana resmi wonten dawuh Raden kuwi udu sing tok karepe sing pengen pok sumurupi kuwi padha inggih leres menika nek ngono kowe gelem ngladeni karo aku inggih kula purun jawab kalian panjenengan ya wis kayu saiki kayu selak aku ra betah alah gundule ra ora betah melek kuwi heeh Kakang Antasena aja ganggu wong arep apa ora wis merengo wae kowe usume ketiga ngene iki biasane dienggo ndur tinandur ya nandur kacang ya kacang sing lor gunung kae Kang iya sak karepmu oke Mr. Bean yes Kakang Antasena jahitan lho ora wis kono go mlebu Bapa Begawan Dewa Kartika apa nggih anakku mantu Wisanggeni Allah iya duh anake mantu wis meneng cangkemmu Kang heeh wis digawarana aja neng kene iki disawang wong akeh yo aku ngaturke panuwun anakmu tak openi nyatane gelem ngladeni karo aku iya muga rahayu langgeng selawasing urip nganti puputing yuswa lan puputing jaman yo Wisanggeni yo matur nuwun yo Bapak
Tak imbui. Aku kok mangkel karo kowe Antasena. Lah ya aku ki cancah ndlogok ngene iki lah. Lah iya. Begawan Dewa Kartika inggih menika Sinuwun Ndarawati. Iya. Aku sepisan melu mangayu bagya merga wisanggene wis nglakon dhaup karo atmajamu. Inggih matur sembah nuwun. Angka lorone aku arep takon. Inggih nyuwun mriksa menapa? Iki jam pira? Oh. Sampeyan iki sing kudune tekan ngono ki aku lho. Iki wis jam 4 kurang seprapat. Oh, aman Antasena, aman. Ki mengko golekan pokoke full pakem yoja, tempone ngelenyet kae. Sak karepmu. Apa anakku Setija mau prapta ana ing kene? Inggih leres. Kala wau sonten prapta wonten pertapaning Cakrawala mriki. Wigatine nedya ngayonaken anak kula pun kencana resmi ngendikanipun. Piyambakipun nedya ngayonaken anak kula pun kencana resmi menika menawi amargi dipun suwuni dening garwanipun inggih menika pun Dewi Agnyawati ingkang purun ngladosi lan Prabu Setija. Menawi sampun dipun wayuh garwa inggih menika pun anak kula pun kencana resmi sinuwun. Oh lah rak tenan ngapusi karo wong tuwa to. Ngopo Bali? Kok sik Kresna anu apa Antasena gamanku keri ya. Ngapura ya Antasena? Iya. Begawan Dewa Kartika aku njaluk pamit. Nggih, mboten napa-napa. Sepurane aku ki sok lali. Nggih. Ya sing gedhe pangarupamu, pangapuramu. Nggih, ya pangapuramu. Aku tak ngoyak karo anakku Setija. Aku njaluk pamit Bahan Dewa Kartika. Nggih. Peningale kowe arep muni matane ngono to kowe. Ora wani to kowe. Wis kono mangan budal. Wis kono budal. Aku njaluk pamit untuk Pinata dilamun katututan lamun mangsa prawira dikta ya ing Setija wonten dawuh Kanjeng Rama kowe kok ngapusi karo wong tuamu. Iya. Jare kowe nyilih senjata cakra arep kok nggo dandan praja sing ketaman pagebluk. Inggih pancen estu mekaten. Kowe ngopo ngece karo aku? Mboten-mboten. Nyuwun pangapunten mriku kesel liliten. Iwak sak geleme dhewe wae nyuwun pangapunten. Inggih kula nglumaosi kula lepat bilih kula menika sejatosipun namung badhe imbuh bojomu sing dhisik ora gelem ngladeni karo kowe. Lah kok kowe arep rabi pindho. Kowe iki wong lenang kepiye? Ayo bali. Nyuwun pamit Kanjeng Rama.
Lesmana mandra kumara wis meneng sik. Koko Prabu. Kowe kok ngirit wong kentir iki ngapa ta? Kuwi arep dandan cara manten kok sing dienggo kudro ngember. Lesmana kowe bali ya wae. Selak konangan Panakawan. Lesmana ayo pulang, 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 ayo tak jeng. Yo telat leh muni bo telat. Laran telat ora senengane ora kaya ngono ora. Lesmana wis. Bali ora, Bali. Iya. Bali. Durna Bali. Kakang iya. Kartomarma Bali. Iya. Satama Bali coklek sikilmu ku tak sate lho. Iya. Aku Bali. Ayo Bali. Ayo Bali. Ayo Bali wis ora rolingan meneh. Ayo Bali. Kowe bola Bali tak elekke to. Aja bangun miturut karo Bapa Bandurna. Inggih. Kae senajan to gurumu nanging kowe kudu iso milahke endi barang sing luput lan sing bener. Inggih Koko Prabu kula nglenggono. Kula ndodheng kalepatan kula nyuwun pangapunten. Wis ora usah digetuni. Ayo saiki manunggal nyawiji ana ing negara Ngamarata Janaka. Monggo kula dhiraken Koko Prabu. Thank you.